Nggih, sedaya midhangetaken para warga wonten ing alun-alun dan sekitarnya. Halo. Jas, sip. Yen kelingan lelakonku jamane nalikane pamulangan aku duwe kanca putri grapya alus lahir lan batine sering dolan ning omahku parlune mong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging tuwa ora bisa urip bebarengan yen aku wis sumpah tondo tresno lahir batin aku ndelok sate bekicot tok lali cakepan to. Lali bekicot dadi kresengan. Siap. Nggih. Kula tenggo lho nggih. Ya sapa ngerti dirirong bungkus. Cik Lis, informasinipun Nggih. kirang pinten. Tunggal. Lanjut. Mong jalaran pepisan dipaksa omah wong tuane nanging aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise kita aku joget piye aku joget piye Jak yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya alus lahir lan batine sering dolan ing omahku parlune mong sinau bebarengan suwe aku ora bisa ilang mergo kelingan ireng manise nanging tuwa ora bisa urip bebarengan tetap
tresno lahir batin manut ngoten nggih saya bonge ra dimaunut ngoten nggih dapetin ngene tak ngoten nggih oh ya dagelan Itu dalam ono informasi siap dan ya sudah agar tidak terjadi adanya kemacetan, iya terutama membuat para pengunjung semuanya nggih yang datangnya dari arah selatan harap belok ke kiri oh ke kiri atau ke barat ya. Karena sesuai dengan yang kita ketahui, jalan ini adalah satu arah. Bener ya? Yo, ngoten nggih. Monggo kagem pro pamirsa supados boten macet. nggih Dados kagem panjenengan ingkang sakmenika saking kidul. Supados menggok ngiri Iki piye to? utawi ngilen. Nggih para pamirsa ingkang sampun lampah menika jenengan menggok ngiri nggih. Mangke nek jenengan Raden Desel mangke rombong burger kebab sosis ketut ngoten nggih. Ya Krengsengan kecot. karena jalanan ini adalah satu arah demikian ya. Betul. Lanjut tuh. Jalaran pepisan dipaksa ngomong-ngoma wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kelingan ireng manis